Leh, kene. Kowe lho apa, Leh? Rapot, Pak. Lho, kene, Bapak. Ya Allah, Leh. Biji kok abang kabeh. IPS 3, matematika 4, IPA 3. Kowe iki sekolah model apa? Bapak iki ya tundungke jempalek nggo kowe. Sirah dadi sikil, sikil dadi sirah. Ora usah tapi-tapian. Bapak iki wis rekoso koyo ngene. Nek carane ngene kowe ora munggah. Karmu piye? Ojo kasar karo anak. Tak kandhani ya, Dul. Sing jeneng anak kuwi titipane Gusti Allah. Ojo dikasari, dielus, ditakoni kesulitane apa, diajari. Ngerti? Ngerti. Leh, emang pelajarane angel po? Lah kok bisine iso telu, papat telu, abang-abang koyo ngono? Iku rapotku, Pak. Terus rapote sapa? Rapote Bapak. Aku mau ngisor lemari. Waduh, alah.